Iki sapa biayaan? Cenanangan. Kaya ora ngerti tata krama. Lek-lek. Cecet celek nang mripatmu. Jejejejer jerengen kupingmu. Iki kakak-kakak. Kadang noto negara Ngastina cecelek nomor manu jarang kok kowemu. Raden Citraksi. Woh, iki to sing jeneng Raden Citraksi. Dasar kamu. Dasar keporo nyoto. Dasar keporo nyoto. Areng apa mrene? Nglang-nglang. Nglang-nglang nglabrak kowe. Kowe gegelem bali apa ora? Ora gelem bali klakson klakon klakon titit waduh lah omongan ruang megap-megap meniki malah ngambet dhewe aku titit njo ngakirat nyawamu kowe pilih bali apa tak syuting. Piye? Iki ora kompak. Kukudune tata tanganku tiba ning sira muki kepreke majek, terus de drame makdel. Neneng iki kok ora padha. Coba tak jajali. Rasa gu gamelan. Yo. Iki mergane watimu. Telat. Telat kalau diperiksake. Lah ya kuwi. Iki ketoke dalange wis kesel iki. Kok ora gelem ajake keprak karo wayang. Wah, dan jarake adoh. Piye? Coba kowe. Coba kowe. Nenek kowe pas berarti dalange pancen sesentimen karo aku. Sesekali lagi ya. Yo. Saya suwe. Dan saya suwe. Kok ora gatuh? Coba aku. Jajal kowe. Yo, lamit. Mencelat kok temangsang neng sirah. So sorry man. Iya le perang. Ora sukses. Kok ora sukses? Ulah gelo. Kok gelo? Ulah wis mangkel. Tantangan. Karo Nogosari. Jebul ora dong ikinya enggak jalan. Wah, pahit. Duwe rombongan ora cerdas lagi pahit. Al-Fatihah kujuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Saparan mangambar. Semono mati luwe. Kula sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara, paman. Paman Broso Jenar. Ayo ndadekake gugup pekerelo si paman manira biji wonten kanjengan manira. Paman Pati Haryo Sengkuni. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula. Wonten ing Madyapada prapting delahan anak Prabu Ngastina. Ohan tersabdo pangandika paduka. Tumanduk dateng ing bapa ing Kepatihan, kula nuwun sewu.
nalika ingkang bapa tasih wonten sak jawining pasewakan negari Ngastina. Kumitir acaruk maras manahipun ingkang bapa ing kepatihan Pindoron Salomba pinanjering alun-alun katembing Samirana. Nanging sarwa wonten ngarsa maduka tebih saking raos kemarasan ngger. Keparang ingkang bapa cumadeng dawuh menapa ta sababipun dene wanter pandangan paduka anak Prabu Ngastina. Paman Basa Jenar, kula wonten timbalan. Kadiparan anggresi paman, ingsun percaya minangka dadi badhal ingsun maranata tata rakining negara Ngastina. Paman Basa Jenar, menawi paduka ndangu bab tata rakining praja sadaya mboten badhe nguci wani, para kawula sami sayek saka kapya karo luhuring nusa bangsa tuwinegari Ngastina medhaipun para prabdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridane ngaprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula onok-onok dadosaken suka marang wata suta raos ing manah mboten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan diprayogakna anggenipun paman lenggah madaning Datraya Praja Ngastina. Nuninggih anak Prabu sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang abdi ing kepatihan nggir anak Prabu Ngastina. Bapa menembahan durna bapa ing saka lima sarawa paduka bapa durna katuran karaharjan terdak bapa penembahan durna wonten Datraya Negari Ngastina bapa penembahan ing saka lima. Astaka swala sila bertapa swalu gimbal sumorante sumorante hawela hawela kula nuwun inggih nger tansah pinanggihan kawi dadan niring sambi kula sawanipun ing bapa ing saka lima mangga widodo sawan kula niskala durga mendhak kala sirna namung marang ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nger anak Prabu Duryudana kula tambya karya bumbung raos sing manah mboten langkung asike cakno anggen jengandika lenggah kula naknan sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing bapa ing saka lima wonten Datraya Negari Ngastina menika nger apa dene sira Dimas Surtayu prayogakno nggone si adi ngadhep ngarsanipun Kakang Aulodo Widiyoji sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing rayipun Surtayu namung dene lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhang padha paduka Kanjeng Kakawu Prabu ndak tampa siadi atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunan pun Kakang tampanana lan meratakna mring kadhang ingsun sanggane kula soto kula kang padha gantung sepo madaning pasewakan negara Ngastina dina samengko iki Yayi Dimas Surtayu menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi kanggo jimat Kakawu Prabu sesembahan kula. Nun mangke Kakawu Prabu. Kakawu Prabu Baladewa. Sarawa paduka Kanjeng Kakawu Prabu. Ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami. Kunjuk sandhang wada paduka Kanjeng Kakawu Prabu sesembahan kula. Kakawu Prabu pangayoman kula ing mandura Kakawu Prabu Baladewa. Jagat wasisane ngubotor wayah Bathara Jagat. Ih, Yayi. Kula tambya sang pambakinipun paduka Yayi Prabu ingkang tumanduk dhateng neraka ing Mandura. Akarya bombong raos sing manahipun ing neraka. Namung parenga ing neraka ngaturaken salam taklimipun ing neraka ing Mandura kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Kadang kula ing Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Kula cancang pucaing weni dumawaing wijang. Rumeketing werdaya. Saestu antatosaken cahya nur cahya daging ngerah kayiwanan Kakawu Prabu Baladewa sembahan kula matur sembahan pun Yayi ingkang salajengipun dinten samangke kepareng kula ngaturaken sepinten kalepatanipun ingkang rayi dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng jengandika Kanjeng Kakawu Prabu supados rawuh wonten negari Ngastina Kakawu Prabu Yayi wonten timbalan ngemuti bilih kewajibanipun ing neraka ing Mandura menika minangka dados pengayomanipun kadang-kadang kula soto Kurawa. Mila sampun satrepipun menawi ing neraka menika tansah mastuti dawuh timbalanipun kadang kula Yayi Ngastina.
sampun ngantos kok katimbalan ing Wanciri nonadyan ing Wanciratri kula mboten badhe selak. Malah estunipun ngadi kula jangkah-jangkao enggal prapta ingkang kajangka. Sowan wonten ing Datulaya negaring Stina. Sasampunipun ing Roko kepareng sowan wonten ing Datulaya. Sak mangke mboten wonten ingkang gumana musik enggal ingkang Roko tampi timbalanipun Paduka Yayi Prabu Ngastina. Yayi, wonten menapa? Dene Paduka ngrawuhaken dhateng Roko ing Mandura. Mboyongi pisowanipun ingkang Roko ing Mandura pun Baladewa. Menawi kepareng kawedharing kathah dumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang Roko ing Mandura ingkang Roko nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama Paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana hanjrah ingkang wis pitutur Siliring Samirana mri Ong Sekar Ka Maweh raras renaning griya Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadhah wadana Kakang Prabu. Dene kula wonten hamboyongi dhateng rawuh Paduka Kanjeng Kakang Prabu. Mila wonten suka lilaning penggalih. Sadèrèngipun kula hamba baraken wigatosing pasewakan. Mboten lega raosing manahipun ingkang rayi. Menawi dereng wonten wiyosing pangandika Paduka Kanjeng Kakang Prabu. Mugi keparenga paring maksama. Dhateng Rayi Ngastina. Anggen kula wantun hamboyongi dhateng Paduka Kanjeng Kakang Prabu Mandura, Kakang Prabu Baladewa. Yayi. Menawi bab menika sampun ngantos dipun penggalih ingkang langkung lebet. Wong salwangsa sampun kula aturaken. Menapa ingkang dados dawuhipun Paduka Yayi Prabu kula tansah ngestu padha. Dawuh Paduka Yayi Prabu Ngastina, mila tumuntun dinten sak mangke kepareng hamba barana ingkang wigati. Menapa ta sababipun Paduka Yayi Prabu nglempakaken sangganing para sepuh madaning Datulaya negari Ngastina? Wale-wale menapa? Mboten sabab negari Ngastina badhe kedatengan mengsah. Miwah wonten ing madaning Datulaya menika kula mboten badhe ngrembak perkawis negari utawi kanalindranipun inggih Rayi Ngastina. Nanging sanget mboten nginten babar pisan. Ing atasipun kula menika nalindra gung binathara. Jagat menika ngantos keberbeken dhateng umandhangipun Duryudana. Kula menika sampun kaluka ing jagat. Nalindra Sugibandha, Sugibandhu. Sugibandha tegese Sugibrana Picis. Sugibandhu kula menika nalindra ingkang abebala raja. Kathah para nalindra nalindra ingkang samya sumuyut nungkul dhateng pangrahipun Duryudana. Namung ewa semanten derajat pangkat ingkang sampun kula raosaken kanalindran ingkang sampun kula rasaken dinten mangke menika kula wau mboten saged adamel tentrem raosing manahipun ingkang Rayi Ngastina.
menapa sababipun dening Paduka Yai Prabu paring dawuh kemekaten? Kula Prabu sanget boten kinten bilih manahipun Alindra Gung Binatara kados ingkang rayi menika jebul gampil dipun gegasah buktinipun sampun pinten-pinten dinten menika kula ngraosaken raos sewas kuwatir semelang wonten salebeting manahipun ingkang rayi Ngastina krana anggen kula nglampahi pasumpenan wondene impen kula wau jebul pinanggihipun kawasa ngrubeda dhateng tentreming manah kula Kakang Prabu ila dalah jagat wasane kubotor wayah tur sagat lunir mapunten Yai tumrape ing ngroko ing Mandura babakan perkawis menika kula kinten namung perkawis ingkang sepele jalaran Paduka piyambak sampun ngendikaken bilih Nalindra Ngastina menika Nalindra Gung Binatara Nalindra ingkang persasat jagat menika tanpa timbang nanging iman temen ing atasipun gumlaripun Nalindra Ngastina namung dipun gegasah dhateng pasumpenan ingkang Paduka lampahi lha nuwun mawonten teka elok temen Paduka Yai Prabu tumuntun menggalihaken babakan pasumpenan menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun mriksa menapa ingkang kababar kawursita madaning pasumpenan menika kala wau Kakang Prabu wonten dawuh Yai mugi andhatosna ing kawuningan tanpa sabab nalika semanten nembe ingkang rayi lenggah madaning dampar wonten madaning pasumpenan menika kala wau cetha kawontenan ingkang padhang jinglan dumadakan negari Ngastina kados ketaman Begawa peteng dedet lelimengan boten dangu tumunten jawah dres poran lesus satemah damel geger sanggihaning kemapan wonten negari Ngastina dereng kemawon kula saged ngraosaken kawontenan kados mekaten kathahing toya satemah mblabar minggah madaning Stinggil Binaturata satemah ingkang rayi kepelajar saking Stinggil nalika semanten kula mlajar sasampun kunuwun kula pinanggih papan ingkang saged kinarya ngeyup dhateng ing rayipun Ngastina kula waspaosaken toya ingkang minggah madyaning Stinggil dumadakan tanpa sangkan paran mboten wujud toya malih nanging wujud rah utawi wujud getih ingkang kangge girisi satemah dampar kencana kendhang kapracundhang kabekta bantreng alun Ora Bu. Sareng kula nglilir saking anggenipun Lindra. Dumugi sepriki pasumpenan menika tansah gawang-gawang wonten ing padoning paningal. Monggo ujaring para sepuh, ujaring para pinter sami nyebataken impen menika badhe wonten maknanipun. Kula nuwun sewu. Kangginipun ingkang pitados panci mekaten nangung dumateng ing boten pitados babakan pasumpenan impen menika tumrap kula namung sasmitaning Jawata. Dados sampun dipun penggalih ingkang langkung lebet, dipun penggalih ingkang langkung jero. Mangke pindah gegasah dhateng penggalih Paduka Yai Prabu Ngastina. Tumrap ingkang raka ing Mandura kula menika salaminipun gesang boten pitados kaliyan wujudipun pasumpenan. Nyatanipun pendhak-pendhak kula nyumpena boten kula gagas inggih boten badhe kababar dados kasunyatan. Mila Yai. Perkawis menika gumantung dhateng Paduka Yai Prabu Ngastina. Menawi sangat-sangat anggen Paduka ngrembak perkawis pasumpenan menika kala wau tumunten handatosaken kuwatir saklebeting penggalih Paduka. Tanwandhe panjenengan minangka dados Nalindra Ngastina badhe tumpangsa anggenipun ngasta bawat peprintah negari Ngastina krana penggalih Paduka dipun gegasah dhateng pasumpenan ingkang sampun panjenengan lampahi. Nanging menawi pasumpenan menika kala wau dipun sisihaken saking penggalih panjenengan sampun ngantos dipun gagas dipun pasrahaken dhateng panguwasaning dat Kamurweng dat upamiya wonten menapa-menapa ing tumandhu wonten negari Ngastina menika mboten kok saking pasumpenan nanging panci sampun kinudrat dhateng panguwasaning dat Kamurweng dat menika langkung sekeca tartamtu penggalih Paduka mboten badhe dipun gegasah dhateng impen ing sampun panjenengan lampahi menika kula nuwun sewu nggih menapa dipun keparengaken kula munjuk atur ngersanipun anak Prabu Mandura paman hari basa jenar kula sumanggaken nggir anak Prabu Baladewa paman hari kados pundi kula nuwun sewu
pemanggipun tiang menika piyambak-piyambak wonten ingkang boten pitados kalian pasumpenan, wonten ingkang sanget pitados kalian pasumpenan kados anak Prabu Ngestina menika sangat-sangat anggenipun menggalihaken babakan pasumpenan. Wekasan anak Prabu Ngestina anggenipun sugeng wonten ing Praja Ngestina boten jenak tuwin boten kepenak krana penggalihipun dipun gegasah dening Ngimpen. Nuwun pamapunten. Wong sing uripe digegasah dening Ngimpen menika tumrap kula nuwun sewu Dipati nek cara sak mangke menika sampeyan nyebataken tegese kuwi tegese wong selo. Wong sing ora duwe kewajiban, wong sing ora duwe pegawean. Nuwun pamapunten. Lho sak menika kula nyemriksa. Gunane apa gagas Ngimpen? Wong nyatane Ngimpen menika tumrap kula mujudaken panyokro bawa ingkang memet tuwin jelimet upami dipununceki upami yang pinanggih menika mangke dereng kantoran menawi kelampah semantar ugi menawi boten dipununceki itu munten kelampah tumrap kula dipun pasrahaken dateng purbaning Hyang Mahanasa. Leres nanging nuwun sewu lungger piyantun riyin menika menawi mitung babakan Ngimpen menika sangat-sangat saged dipun pitados liripun kados pundi Ngimpen menika menawi tumrap kula wonten tigang perkawis Titiyoni Gandayani Puspa Tajem menika lumampah setunggal dalu. Titiyoni Gandayani Puspa Tajem utawi wonten ingkang nyebat Kacitra Kasudarsana Kadarodase. Titiyoni Gandayani Puspa Tajem utawi Kacitra Kasudarsana Kadarodase menika werdinipun wonten pundi? Kula tak nyuwun pirsa malah yen perlu Baladewa mang tuturi Ngimpen kok ana jenenge kuwi wancine wayah apa lan werdine pripun? Malah kula kepengin ngerti. Kakang Durna, pripun Dek Pate? Sampeyan sing luwih pinter bab medharake Ngimpen, kula aturi paring dawuh, Kakang Premban supados sak mangke anak Prabu Diridana ugi lejar penggalipun. Ah, gondhok blegudug swaru kembal. Sumarante, sumarante, habela, habela. Nuwun sewu, Ger. Panci leres ngendikanipun Adipati Haryo Sengkuni menika menawi tumrap tiyang sepuh kados kula kadidene Pati Adipati Haryo Sengkuni menika Ngimpen menika pancen wonten pitanganipun inggih menika Titiyoni Gandayani Puspa Tajem. Lah sak mangke malah kula badhe nyuwun mriksa Gandheng Bapa Durna menika pandhita ingkang sampun wegik pandhita ingkang sampun pinter kula nyuwun mriksa Ngimpen menika werdinipun menapa ingkang sampun saged kapitang tigang perkawis kula pengin ngerti. Menawi tumrapipun tiyang sepuh rumiyin sami nyebataken Titiyoni Gandayani Puspa Tajem utawi Kacitra Kasudarsana Kadarodase. Nuwun sewu, Ger. Menika wancinipun wonten piyambak-piyambak. Wancine ana dewi-dewi niku wancine napa? Titiyoni menika wancinipun ngimpi tabuh 9 dalu dumugi tabuh 12 dalu. Werdinipun menapa? Menika mboten Ngimpen nanging namung tiyang ketonto. Tegesipun tiyang ketonto pripun? Upaminipun gadahi pepenginan mongko durung kelakon menika adasipun sok kabekta wonten ing madyaning pasumpenan kabekta madyaning kangripun nglampahi tilem bekasan kadang kala ugi saged sinebut tiyang lindur. Lho ngaten menika menika wancinipun jam 9 dumugi jam 12 dalu menika sampun sanes Ngimpen nanging pancen menika mujudaken satunggiling daya ingkang rumasuk wonten ing lahir batin merga duwe pepinginan sing urung kelakon tumuntun ajeng kabekta wonten ing madyaning pasumpenan menika tiyang lindur utawi tiyang ketonto menika sinebut Titiyoni Titi Tonto. Lho meh padha ta? Oh ngaten inggih. Upamanipun remen kalian Piai Putri mongko urung kelakon lah menika ateges sosok kadang kala anggene turu niku sok nyebut jenenge. Oh, menika Titiyoni upama jenenge Surinah upama. Menika to meneh anggenipun tilem tabuh 9 glumi tabuh 12 dalu menika mripate merem ning cangkeme muni. Sur, sur. Nah, ngaten menika. Menika mujudaken Ngimpen Titiyoni. Menika tiyang ketonto. Tiyang ketonto. Lajeng Gandayani. Gandayani menika tabuh 12 dumugi tabuh 2. Menika werdinipun menapa? Tiyang ingkang boten nglampahi pasupenan wanci tabuh 12 dumugi tabuh 2 menika tegesipun tiyang menika sampun nglampahi mati suri. Sampun nglampahi mati suri. Inggih. Lah ingkang pungkasan ingkang sinebut Puspa Tajem utawi Kadarodase menika tabuh 2 dumugi tabuh 9 utawi gagat bangun rahina. Werdinipun menapa?
menika impen-impen ingkang wonten werdinipun, Nger. Menika impen ingkang wonten werdinipun. Lah menika, Nger. Kula nuwun sewu. Sak menika kula nyuwun priksa dhateng anak Prabu Ngastina. Anggenipun nyumpena menika wancinipun menapa? Sareng kula nglilir. Kula sumuruk wonten ing Brang Wetan sampun sumamburat wancin jam jago kluruk sami sesautan. Ilah dalah. Menawi ngaten impenipun menika mujudaken impen puspa tajem utawi impen ingkang badhe wonten maknanipun. Menika nggih, Bodono. Wonten dawuh. Lajeng maknanipun menapa? Dene dampar kendang krana Datuloyo ketekan banjir getih. Menika maknanipun menapa? Kula nuwun sewu. Kedah dipun mangertosi bilih impen menika werdinipun sumalekipun utawi kosok wangsulipun. Tegesipun kados pundi? Upamane griya menika nyumpena ewoh gedhen menika ateges griya menika badhe wonten ketaman bencana. Upamane ana wong ngimpi lara menika ateges badhe sehat. Upamane ngimpi tekaning pati menika badhe panjang yuswa. Lah ngimpi dadi manten menika biasane cepak bilahine. Ngimpi omahe kobong niku bakal entuk rejeki sing akeh. Menika suwalikipun. Menawi dampar kendhang mongko sitinggil ketekan banjir getih dipun malih kemawon. Ing ateges dampar kencana menika badhe saya kuncara Hanjayeng Bawana. Mergi kendhang keli, keli menika badhe tekan pundi papan. Ategesipun jajanipun anak Prabu Duryudana menika ngantos dumugi pundi papan. Nuwun sewu. Ning kok wujute getih, getih menika abang. Abang menika ateges warna ingkang paling sae menika namung abrit. Tur paling diwedeni. Lho, kok iso paling diwedeni? Abang menika menawi wonten prapatan sedaya mandeg. Mangkir yen. Abang kok neng prapatan kok sedaya mandeg? Mesti mandeg te pantene, ora mandeg mesti disemprit. Oh. Mesti mandeg. Niku tegese werna sing apik dhewe. Abang menika ora kena diterjang. Ora kena. Sapa nerjang abang? Oh. Mesti ora bakal prayoga kedadeane. Nggih. Sami iki mawon. Nggih. Kados dene menungsa. Langkung-langkung piyai putri. Nggih. Menika menawi abang ampun dipun terjang. Menika mboten sae kedadosanipun. Inggih. Abang menika sae. Abang menika sae. Ateges getih menika sae. Ning kok wujute banjir. Banjir menika ugi sae, mergi banjir menika lumrahipun banyu, lumrahipun toya. Monggo wong urip ning alam padang menika mbetahaken toya. Sapa ta sing ora butuhke banyu? Banyu menika penguripan. Najan samangkenipun banyu menika malih dados abang, menika tegesipun banyu sing apik dhewe menika ya banyu sing abang menika kala wau. Mergo menika getih, getih menika ugi panguripan. Wong sing ora duwe getih bakal tekaning pati. Lho, ngaten menika jlentrehaken pasumenane kedah ngaten menika. Nggih. Dampare keli. Dampare keli bakal tekan dindi. Keli iki ora bakal manggon. Nek temangsang kuwi manggon. Nek keli iki bakal tekan kono-kono. Ateges dampar negara Ngastina menika badhe dumugi mriku-mriku. Dampar menika pelengganing ratu. Ateges jajaning anak Prabu Duryudana menika badhe dumugi manca negari. Badhe dados negari ingkang kondang kamenang-menang. Badhe dados negari ingkang mencorong kadi werni abrit menika kala wau. Menika nggih. Werdinipun pasumenan dados panjenengan sampun ngantos menggaling keng awrat. Pasumenan ingkang panjenengan lampahi menika saestu dipunten werdekaken dening Kakang Perembahan Durna menika tegesipun sae. Oh Prabu, menapa mekaten? Nuwun mangapunten. Kula kok mboten lahir batin. Anggenipun midhangetaken sabdanipun Bapa Perembahan Durna merdekaken bilih. Stinggil binatulata ingkang ketekan banjir rah tumunten ngendhangaken dampar menika kala wau tumrap kula. Nuwun mangapunten. Perlambanging getih menika perlambanging mboten sae. Perlambanging rah menika perlambanging mboten sae. Ning nuwun sewu, kantun Paduka Yayi Prabu Duryudana badhe pitados dhateng Roko ing Mandura, menapa pitados kalian Bapa Penembahan Durna. Menawi pitados kalian Bapa Penembahan Durna kula semanggaken, ning nek percaya karo Baladewa kula matur nuwun sanget tanpa pepindhan. Ategesipun anggen sampun Paduka nglampahi impen menika kala wau, kula tuti tata samapta ing gati sawigaing diri. Tumrap kula negaring Ngastina badhe nampi pacoban.
Aduna. Wonten dawuh. Kohora Bubala Dewa paring dawuh. Menawi negaring Astina badhe ketekan pacoban. Lho, menika pancen ya penemune wong iki dhewe-dhewe. Penemune tiyang menika piyambak-piyambak. Kantun paduka anak Prabu. Pitados kula menapa pitados anak Prabu Baladewa. Nek kula ngestana negara Astina kene badhe saya mencorong. Saya murup. Saya gegirisi. Saya kondang ka menang-menang. Ewadene anak Prabu Baladewa paring dawuh, nek Astina badhe napa pacoban, inggih sumangga gumantung panjenengan. Kula nuwun sewu, Astina menika badhe dicoba menapanipun. Ngestina menika negara sing wis kukuh bakoh sentosa lahir lan batine kok dadak dicoba iki kaya wong arep tuku sandangan. Dadak dicoba dadak takon ukurane XXL. Nggih. Nek sedaya gumantung paduka anak Prabu Ngestina, monggo anggenipun badhe mitang atur kula nanging pengenipun anak Prabu Baladewa nika ingkang pundi kembaripun agem kula semanggan paduka anak Prabu Ngestina ngger. Sidhem troning pasewakan Badyogong tanpa sabawa kaprapan tining Sang Nalindra Tama ing hong sidhemat dening pasewakan agung nalika semanten sampe midhangetaken pangandhanipun Penemban Durna tuwin nata ing Mandura Prabu Baladewa dadosaken kodhong sutaning galih nata ing Astina Prabu Duryudana mila datan mobah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta tugu papan ingkang manggon Sinukarta rinengga rengga parandiring mangke nglenggahi kanyut nangka wardu kanyut ujar magantin wardu jarawangarja nginang durung abange durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangping mursa kaya siblan pun amuk apa to kang dadi tarunane ora rumacan mung ora nggih gajah medha saka wandilan kejawi namung wonten salah satu giling naryaka ning Nalindra ingkang pantun minggah datulaya miyak kang samya sumema mangrombaing para kawula kanca piyak piyak ana daya minggir jalu dalan jalu dalan jalu dalan Toto trapsilaniro ong ngaco makan astaniro gale astaniro kali pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe ya pranta om ing om Kakawrabu dereng sawetawis saking kula nampi sabda pangandika paduka mriku wonten satunggiling nayaka ingkang sowan wonten negari Ngastina menapa mriku tasih sumitranipun paduka Kanjeng Kakawrabu Jagadewa Bathara Yayi nadaning ngono kuwi mandur nembe pisan menika ngapuni ngani dhateng nayaka ingkang sowan wonten negari Ngastina awon sae lepat restu mriku timbalana menapa wigatosipun menawi sekenipun sedyanipun menika kala wau sae paduka Yayi Prabu kedah nglenggahi bawa Laksana nanging menawi namung badhe damel risak negari Ngastina kula trimasraken dhateng Raka Mandura kula ingkang badhe ngunduraken dhateng Caraka menika Yayi kasinggihan kula trilenggah ingkang langkung mrayogi kula nuwun sampun boten kirang mrayogi kisana aja kira ingsun tumambu yogi lagi sepisan iki ingsun wanuh kisana Nalindra utawa kisana kuwi abdining Nalindra saka ngendi lan sapa
ingin dadi kekasihmu yen to sira kuwi Nalindra utawa Satriya. Mula kaki matulo marang noteng Istina Prabu Duryudana. Nunamit pasang kaliman tabi tinebina ingilo deni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyumundhut prisa. Menapa sampun saestu kepara nyata bilih kula menika sowan ngersanipun Sang Nata Prabu Duryudana. Ora ana luring sun ingkang jejuluk Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Ingkang kondang kawenang-wenang jagat nganti keberbeken marang umandhanging Nata Ngastina Prabu Duryudana. Waduh menawi ngaten mboten sisih panggen kula sowan ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Diwaji menawi paduka dangu dhateng kula. Kula menika senopati saking negaring Bantarangin. Abdinipun Prabu Bandung Naga Sewu ingkang sudi mestani dhateng kula. Kula menika pun senopati Naga Pratala. Senopati Naga Pratala, kawula nuwun kasinggihan mekaten. Ana wigati apa dene sira sowan monggo tanpa tinimbalan. Sinuwun sembahan kula. Wale-wale menapa sowan kula ngarsa paduka sanata ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti dungkap angga kalih. Mugi dadosna ing kawuringan bilih sowan kula dinuta dening Sang Nata Prabu Bandung Naga Sewu ingkang wigati supados anyaosaken nawala kunjuk ngarsa paduka Gusti kula sanata ing Ngastina Prabu Duryudana. Nawala kasinggihan mekaten diwaji. Yen to pancen kaya mangkono para gage. Kaya ngapa nawala saka Ratu Gustimu ingkang aran Bandung Naga Sewu? Aturna marang panjenenganing sun kula aturi nampi diwaji mula kagi. Caosna aturna marang panjenenganing sun niki ngestahaken dawuh. Jumangkah anggro sesumbar rindu bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk kundur ketop lumembak penyukang kumambang ing hong posti nampa nawala dening Sang Nata Prabu Duryudana katurakan dening Naga Pratala nalika semanten wis sinurasa urut sewiji-wiji surasaning tulis jroning nawala dupi dumugining padha ngandhapi ambak wonten tapastanipun Sang Nata Prabu Bandung Naga Sewu. Isining nawala bilih Sang Nata Prabu Bandung Naga Sewu nedya bedah negara Ngastina. Dadya dukaya sipina Sang Nata Prabu Duryudana. Nawala dipun sebit-sebit katingal anggenya abrit bergatak pasuryaning Nata Ngastina Prabu Duryudana wau. Jagat Dewa Batara. Tatanan Ratu Gustimu jenenge Bandung Naga Sewu teko kemewat kaya regem jimat kaya undilan panindilan besi abang isining nawala jebul bakal bedah negara Ngastina nedya bondo ratu mboyong putri Kaka Prabu kados pundi Prabu Bandung Naga Sewu badhe ambedah negari Ngastina kula mboten nrimaken. Weh lah iblis lanat tu karepe dhewe. Iki marang semaning jajalanan sekretaning bawana iblis. Naga Pratala, wonten dawuh sinuwun. Ngerti ora apa isining tulis jroning nawala ingkang diaturake Ratu Gustimu marang Nata Ngastina Prabu Duryudana. Menawi wonten suwekipun nawala ateges jonggo kula kinarya lintu. Sekedhik kemawon kula mboten mangertosi menawi isinipun nawala kados pundi. Malah sak mangke kula bingung ngetasipun sinuwun Prabu Ngastina teka duka yayasinipun. Sasampunipun maos nawala ing kula aturaken dhateng sanesipun Sang Nata Prabu Duryudana. Naga Pratala, wonten timbalan. Lek nomeripanmu ganti naga wekmu. Isining nawala cetha banjur Ratu Gustimu Prabu Bandung Naga Sewu. Nedya bedah negara Ngastina. Mboyong putri Ngastina bondo ratu. Tegese ngias marang Nata Ngastina Prabu Duryudana. Ngilani dadane wong Ngastina. Nek pancen wis diajak perang gedhe. Ayo kon sumadya tata-tata prajurit saka Bantarangin.
Latri medal Jawi sinuwun. Wah, manus maning jagalan sekretari paune iblis lanat. Jadi, kelanono kula madal pasilan. Dinten samangke kula badhe mapakaken kridhanipun Bandung Naga Sewu. Ingkang utusan Naga Pratala menika kula wau. Mboten narimake ngatasipun wonten ngancam dhateng negari Sedina. Aduh-aduh lah kok dadi kaya ngoten lampah ingkang lampah wonten negari Ngastina. Kakang Dirna, pripun nggih Pakte? Lah kok lek sampean bedhek impen iki wau pripun? Jare sampean negara Ngastina badhe kuncara. Ingkang nami butuh supaya kuncara menika godane kudu ana. Mula dinten samangke menika kudu nganggo godha. Menapa ki mangan kudu nganggo godha? Sing jeneng kanugrahan menika badhe tumawah, godane ya mesti bakal ketok. Wong sing iso nglakoni godha, iso nyingkirke godha, menika badhe pikantuk kanugrahan. Bandung Naga Sewu menika mujudaken setunggiling godha. Utusan Naga Pratala ngaturaken awala menika ugi mujudaken godha. Menawi anak Prabu Durna saged mejahi Bandung Naga Sewu, saged mejahi Naga Pratala. Kuncaraning negaring Sedina menika badhe ketinggal. Kula ingin badhe mejahi Bandung Naga Sewu. Ya jagat pangestu ngoro. Paman, wonten dawuh nggih. Mboten kanthi kanyono-nyono. Jebul negaring Sedina badhe kedatengan mangsa wujudipun Prabu Bandung Naga Sewu. Lah kok ora nyekati. Ora ana tandha apa-apa kok dadi Ngastina kok ketekan Prabu Bandung Naga Sewu. Lah piyambake mboten mangertos. Lah kok dumadakan Prabu Bandung boten wasa Naga Sewu. Nun, Naga Sewu, Naga Sewu. Teka wonten negari Ngastina, kula ya durung tau ngerti sapa to Prabu Bandung Naga Sewu niku kratone pundi? Bantarangin, Bantarangin. Neng wigatine apa ajeng bedah negari Ngastina? Kula piyambak mboten ngertos. Saenipun dipun nyatakaken Kakang Duna. Oh iya nggih dipati. Kawalaryo. Wonten dawuh. Samapta ing gati sawijining diri. Ketapne para wadyabala dipilih sing gamben-gamben. Sing paling digdaya. Aja nganti Ngastina kalah karo ratu sing jeneng Prabu Bandung Naga Sewu. Sing saknyatane tumrap kula panggerbaning manah kula. Menika namung ratu cilik. Sing bakal ngelar jajan imbane kaya dene cibul gayuh wulan ngeputa ngitung lintang tangeh krakone cepak burunge yen to bakal bedah negara Ngastina mung kepengin ing kala mrumput mapan ana ing Yomani inggih nggih ing mbapana dya samapta ing gati sawijining diri Baduna wonten dawuh sampun nekaken dhateng ingkang putra pun Ngastina pun Duryudana. Kula suwun Bapak Duna sagah betengi negari Ngastina. Oh inggih, inggih mboten nangistak dawuh. Yen pamit madal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Surtayu, wonten timbalan. Yen perlu totohno nyawamu ngraya sagah tuwaipun Kakang. Ingistaken dawuh, nyuwun pamit madal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Babar pisan budhalo kang padha simba ingsun kundur kedhaton. Aulodododi. Nyuwun pamit madal pasilan diwaji. Purno gadining paranggilan sarta rasa kundur kedhaton jlok saking dampar kuna kinampit gambaran gading kadherakan sanggaring para bancedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabon kawis tinggal saking mandra tindak nyosinarata lamun katinon saking mandrawa kaya gumebyar candrane Pateh Pondang ing prawadyabala Pong Pasur tambur myang suling pepanden talutek Miwa bandara kakondo warna-warna Bindo jolo tianasri kawuryan Kabeh para prajurit
wis padha samapta ing gadi sawiga ing diri Naga Bantala. Wah, wonten dawuh sinuwun. Misi dhateng pisuwanipun ing abdipun Naga Bantala. Persasat kaya wonten sileming palwa gabus kumambang ing Sila Kresna. Nggonku ngenteni marang sowane Naga Pratala. Tinemune nganti tekan dina iki durung sowan ana ing ngarsaning ingsun. Monggo tak utus kaya ngaturake nawala kunjuk ngersaning Sang Nata Prabu Duryudana. Wis dadi tekating Bandung Naga Sewu. Yen pancen Alindra Ngastina ora menehake negara Ngastina. Wah, nadyan kudu dadi perang gegempuran bakal ndak lakoni. Pancen bener ngono, Ngger. Miturut aku wong Ngastina kudu dielingake. Ratu Ngastina kudu diumutake mergo duweni watak angkara budi candala. Mongko kabar sing tak tampa Nalindra Ngastina Prabu Duryudana ngibarate kaya dene wis wegah nampa pewarah nampik pitutur becik. Wis ora kena dikandhani. Wajibe Ngastina pancen kudu dibedah. Penembahan Guntur Geni. Sinuwun Bandung Naga Sewu kepiye? Niating atiku yen pancen Ngastina iso tak bedah. Ratu Ngastina Prabu Duryudana lan sak andane pisan bakal tak kunjara. Kanggo nyaur watake nggone duweni watak angkara budi candala. Ya, aku matuk sinuwun Prabu Bandung Naga Sewu. Ya mung tekan sprene kok durung ana sewane Naga Pratala ingkang dak utus marang negara Ngastina. Saenipun dipun tosi kemawon sinuwun mbok menawi mangke boten dangu malih. Kadang kula yayi Naga Pratala tumuli sowan wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Bandung Naga Sewu diwaji. Ing rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga iram kang tumingal iram kang tumingal dendeng saengga praja ong dereng antos paripurna mimbal wacana Kasaru ingkang bletek-bletek nenggih Sang Naga Pratala Senopati Bantarangin. Mbangun pantas maning driya sinuwun kula ingkang sowan sampun kejut penggali diwaji. Kagat risang kapirang rinangkul rinangkul kinempet kempet dosang reknaning bawono ong ong ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering ong Naga Pratala wonten timbalan sinuhun kabar kawusanane piye Gunung Dautus bawaan ngersaning noto Ngastina Prabu Duryudana nyaosake nawala saka Ratu Gustimu panjenenganing sun nitik lekering pedono sasamunipun maos tuwi nyurasa nawala ingkang sampun ngaturaken dhateng ngabdi kunjung sinuwun Gusti Prabu Duryudana sajaipun Alindra Ngastina duka yayah sinipi ketidik nalika semanten kula dipun tantang dening Alindra Mandura Prabu Baladewa ingkang suraosipun menawi sinun Prabu Bandung Naga Sewu saged angasoraken kridhanipun Nata Mandura negaring sira badhe kaparingaken dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun nanging miturut pamitangipun ing abdipun Naga Pratala diweji paduka Gusti kula ingkang sinuwun sampun ngantos jumangkah madyaning pabaratan cekap kula lan kakang Naga Bantala ingkang sagah bedah negari Ngastina. Wah, yen to gunemamu mung kandhek ana ing pangucap
ora kababar dadi pakarti aja takon dosa. Tak tugel gulumu niki. Nyuwun pamit madhal masilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggo ratur lan nggo bantu. Kaya ndo mentang kaya gendewa. Ngirit wadya blus gelar papan pancen wis mbok niati ento bakal bedah negara Ngastina. Ora bakal tak silaki. Kowe sapa Raden? Takon karo aku kadange nata Ngastina kadang tarunane Raden Surtayu. Aku peranganing Prasata Kurawa, kowe Naga Pratala, senopati negara ing Bantarang inap dening Sang Prabu Bandung Naga Sewu. Ayo mbok weneh iki apa ora negara Ngastina? Ora mbok weneh iki aja takon dosa. Kelakon tak bondo tangane Ratu Ngastina. Tak bedah negarane. Kurawa satus cacat lebonge pakunjaran. Wah, kemewat suaramu kaya wong regem jimat keparat. Kaya wanindra persiap bang. Kowe iso ngalahke Surtayu Keduga ngukup negara Ngastina. Maju jangkal untapke nyawamu Raden Surtayu. Jadamu
Hei, minggir. Ayo, aku Naga Bantara. Kadange tuwa Naga Pratala. Wah. Prajurite Bandung Naga Sewu dasar para nyata pecah jajamu. Wah, tinjung akhirat nyawamu kowe. Oh, ayo le. Ora apa-apa. Hoi. Sopo Naga Bantara. Wis sapa Suwatama putrane Begawan Durna. Wah, bapakmu sing bojone jaran. Hus. Waton iso ngucap pecah dadamu. Ayo tibakno, eh. Ah. Ora apa-apa. Eh. Ora apa-apa. Saka kaplawilan kowe. Panusmaning jajalanan. Wanyal bedah negala Ngetina Jawa kowe. Naga Bantara. Wis apa kowe? Pilanganing kula. Laden Durmagati. Kabar sing tak tampa Durmagati iki nek perang kalan. Arep mungsuh aku. Ayo, ungalno diadamu. Kowe iso ngalahke aku, bumi langit tangkep. Aja combong. Aja umuk. Aja takabul. Apa takabul? Takabul ki apa? Takabul. Re kok keri. Ora campuri el. Kowe mungsuh delmo gati klakon entuk mungsuh. Bisa nyerake Naga Bantara bumi langit tangkep. Oh, cah combong bakale kalah dening aku. Ayo tibakno. Mati kowe. Ayo gagae. Paten ana aku, modal dening aku. Ujan. Ayo modal ora kowe. Wis jan tak antem kok aku mencelat yo. Kedua. Kedua yo. Ah! Ujan. Ah! Wah. Iki lunyu apa yo? Kok dadi aku gegeblak terus. Kowe ora lunyu ning kowe sing goblok. Kowe sing ngringke. Ayo. Nggawa gaman. Enteni kene kowe Naga Bantara combong banget kowe. Cengit awake wong combong. Pamel kowe. Pelacok bendho ndasmu. Yo tibakno kuwi nganti iso gawe tato sirahku, aku meguru karo wis 20 taun. Yo. Kowe duan ana menungso kok combonge kaya ngene. Gusti, kula nyuwun pengayoman dipun ewang-ewang ngono Gusti. Kula jeng ngaculaken tiyang combong takabul meniki. Nami Naga Bantara mutiar, mutiar, mutiar. Ayo. Woi, dan metik metu geni ni. Cilah apa woi? Ayo, golek gaman meneh. Oke, aku lah bakal mundel. Gelaji ndasmu tiba no. Iki tau tadi, gue ketok wit kambil, tanpa selet, tanpa macet.
No, gawe tatu meguru karo selawi taun. Oh, modal kowe nggo Bantolo tibakno. Iya. Opo kuwi? Cethok. Iki tau tate nggo golek gang cilik entuk 5. Yo tibakno modal. Modal, modal edan lho apa? Telakil iki nggo Bantul. Kowe iso nampani pucakaku Kiai Dai Matu. Kiai Dai Matu ya apa? Melek candal. Iki tamake gunung jugluk tebleke bokong iso abang. Tenan aku lah ngapusi aku. Nek tau tak coba bola-bali. Sing tak teblek mesti micuh-micuh. Ayo tibakno kampleng cuwalo. Iya. Macem-macem. Wis kentekan wong. Kentekan pucaka gak ono pucaka. Ayo naga Bantala. Aku pljulit kadang noto. Apa bentuke kaya ngene, omong aku cilat. Ning aku sedulur cinun Prabu Duryudana. Ning nganti kowe ora gelem mundul saka pabalatan. Aku kalah kalau kowe bumi langit tangkep bilang bebalak. Woi! Iye. Pecah kula. Lah kok mati Naga Pratala dipun iwangi dulure lanang. Jenenge Naga Bantala. Lho semanggaken. Mati kula, Man. Prajurite Bandung Naga Sewu pancen digdaya kabeh. Man mundur mawon. Mangane Kurawa mosak masih ora karo-karoan mundur mawon malah prayoga. Ayo arene ndi ayo. Mesake sing njupuk. Jengengesan ora. Mancen kula gawe nyambut gawe ya, Man. Ayo. Lumang sokulokin mau kami ngudat, tudut, tudut. Semangka balutut ngombeni wedang kula. Oh. Wedang wololo kok entek kabeh. Ayo. Nanti kula uncal ke tengguli kelil. Wangin jukuk kula. Mungsomu sopo. Naga Bantala, Man. Naga Bantala. Naga Bantala. Kula antem gak apa-apa, Man. Masa uang diantem uang gak apa-apa. Aneh kan, Man? Aneh. Kula juga pucaka. Pusakamu bendo. Kula tutuk kecilai Naga Bantala gak apa-apa. Kula juga gelaji. Kiai Senso. Kiai apa? Kiai Senso. Kula gelaji kecilai gak apa-apa. Kula juga cetok. Weh. Kiai Laden Tungkang. Niku ya gak apa-apa. Telakil kula juga pucaka kula tinggalane putu kula, Mbak. Kiai Dai Matu. Kiai Dai Matu iki wujude apa? Candal. Kok tok dadekke pusaka. Tau nggih kula ngebuk kodhok telu mati baleng, Man. Tekan omah kula sajeni kula wah pokoke kula kutuk. Modar ora. Cek, Man. Lebon kewan cangkemku, Man. Kuwi jenenge kowe kualat. Senengene gawe ngrekasane wong saiki kowe diwales. Golekke. Wong klebon kewan kok kon golekke iki.
nek dicuthik telakmu piye? Tak jotos. Telahe dicuthik. Lumancane ulah padake. Apa nyuthik liyane? Ha iya. Pun man lo cuma enggak akan man. Ulah menang musuh prajurit saka pundi? Bantarangin, Bantalangin. Ulah menang. Wis ngelekoso. Naga Plathala ampun, naga Bantala ampun. Niku nek julung sik maju Prabu Bandung Bandawasa. Bandung naga sewu, Bandung naga sewu. Jonggrang. Ngapa? Jonggrang. Jonggrang kok jonggrang. Wis kana mundur, nggih. Sapa sing arep maju? Do do do. Ora kok jenengmu ganti Dodo iki arepe piye? Saploke kula dadi tukang soso soting. Kula niki jenenge Dodo, Man. Oh. Apa-apa padhole kami sosolen. Heeh. Tukang soting kula niku bagus ning nek omong kaya kula. Nek pertama alus ning saya suwe saya telat. Aku nang kene ademe ora jamaah, aku nang kene jan ora nggawa jaket ning aku ya iso madangenan ning. Iki senengane mbukak wadine wong. Ora ya marai ilang pasarane to. Lho, kula nek mesem manis ta, Man? Manis. Neneng gini ku, nenek omong kami sosolan. Jinjilih, cacase. Ya wis ben malah, kowe malah terkenal lho. Lagi, mau suwe lawan. Ngestino arti bedah karo Prabu Bandung Nagasewu. Wo lah keparat. Jejejejejeleh nyawang gegegelaring jagat ES Ming Rembulan. Prabu Bantu Naga Sewu utusan Senopati ini jenenge Naga Pratala. Edian. Nono Naga Pratala. Pon perang. Wis. Sing maju Surtayu. Kalah apa menang? Kalah. Kartawarma maju kalah. Asatama maju kalah. Durmagati maju kalah. Durmagati kok cangkem. Heeh. Nini kok neng kok ana omong ning ra tau tuntut mandang ra tau ra rangsel rampung. Koe arep maju. Nono Naga Pratala, nono Naga Bebantala. Ora sandungkluk to, Cit. Ora sah isin. Kok ngono kuwi disyukuri wong ya di. Hari ini kami sosolan kok njur ndungkluk aja patah semangat ta. Isin kula Man. Ora sah isin. Ngono kuwi iso ditambani. Carane pendak esuk cengelmu kuwi tutuken glugu. Engko ra le omong ra lancar. Bapak bajigur iki. Dirungokke tenan kok susah sampeyan dhewe. Naga Pratala, Naga Bantala. Ora ngerti kridane Raden Arya Citraksi dalam kurung dada. Kelakon mati dening aku. Iki sapa biayaan? Cenanangan kaya ora ngerti tata krama. Lek. Cecelek nang mripatmu. Jerengen kupingmu. Iki kakak kadang.
kadang noto negara Ngastina cecelek nomor manujar engko kowemu Raden Citraksi. Wah, iki to sing jeneng Raden Citraksi. Dasar kamu. Dasar keporo nyoto. Dasar keporo nyoto. Harung apa mrene? Nglang-nglang. Nglang-nglabrak kowe. Kok kowe gegelem bali apa ora? Hm? Ora gelem bali. Klakson. Klakon. Klakon waduh lah omongan ruang megap-megap meniki malah ngambet dhewe aku tinjo ngakirat nyawamu kowe pilih Bali apa tak syuting mimili ya iya iya aku ora gelem Bali. Wah, lah nek ngono pancen berguguk ngutho waton. Bondan tanpa aku. Ngewel kowe. Ngayal kowe. Apa kelakon aku nang bakal ngundurke kowe? Lho, nek iso. Gigi persneleng. Padake kendaraan kowe. Kon gigi persneleng mundur. Mau mundur ora? Ora. Ora mundur kelakon tinjo ngakirat nyawamu. Ayo, jalan. Wah, klak. Alon-alon. Rasa kesusu mung arep sumbare kok megap-megap. Aku ora bakal mundur. Wah, kelakon. Mati dening aku. Kowe mati dereng aku. Ayo cobanen. Iki mergandeng patimu. Yo kaya ngopo? Piye? Iki ora kompak. Kukudune tanganku tiba ning sira muki keprake majek, terus drame makdher. Neneng iki kok ora padha. Coba tak jajali. Rasa go gamelan. Yo. Iki mergane watimu. Oh, ha ta. Telat. Telat kalau lagi beresak ke lah ya kuwi iki ketoke dalange wis kesel iki ora gelem ajake keprak karo mama yang ayo mbok menawa mama ti kowe wodan jarake adoh piye coba kowe nenek kowe pas berarti dalange pancen sesentimen karo aku. Sesekali lagi ya. Yo. Saya suwe. Dan saya suwe. Kok ora gatot? Coba aku. Jajal kowe. Yo, lamit. Mencela
sesat kok temangsang neng sirah. Sorry man. Iya le perang. Ora sukses. Kok ora sukses? Kula gelo. Kok gelo? Kula wis mangkel. Tantangan. Karo naga. Nagasari. Dudu. Oh. Sapa kae? Naga Bantala. Naga Bantala. Terus. Barang wis kedadean, kuku kula ngantem niniku. Anggere tangan kula tiba teng sisi sirahe naga. Bantal ini kudune keprake mak jek. Apa? Sing mak des. Drum. Drame mak des. Neng goteng mak. Apa iya? Mbak. Yakin. Oh iya toh. Kudune lak yo bareng main kompak. Boten. Niku ora bareng. Cetone kula niku wayang disengiti. Ha iya. Wayang ora surak jadi setuju nih. Weh. Kok ana ngantem lho. Dis ngantem iku keprake ra gelem muni, Man. Drame ra gelem muni. Mosok? Iya. Coba ra percaya, Man. Ya. Niki mengke tangan kula tiba teng sirah sampean. Niku lejoe lagi macet. Dis ngoten. Apa iya? Domangi kok. Coba nggih. Ya. Ngeten iki mau jarake suwe banget, Man. Agene bareng. Wah, lah wis. Ora kom. Ora sesuai karo napa sing kula karepke. Jejebul ora dong ikinya enggak jalan. Wah, pahit. Duwe rombongan ora cerdas iki pahit. Nah, ya wis ben pripun, Man? Ya wis rada masuk sithik ora apa-apa. Sisi-sisi dimrateke nek ora wis ganti meneh sesuk. Edan sampean. Dur, nun. Maju ora le. Majeng nggih kenging mboten nggih kenging. Nek cara kula panjenengan kula maju ngententeke wektu mbok luwung sing kawogan mawon, Man. Bawa Durna menapa kok Prabu Mandura sing wis saguh nrenggalangi kridaning Naga Pratala kali Naga Bantala. Kakang Durna. Pripun, Mas? Kurawa bubar. Kurawa bubar maut boten kanten-kantenan. Maringipun. Wah. Pandhita kang ginana wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajaping tawang susu angin ngending gone. Oh lho iki sapa iki? Wong wilahing takon karo aku Pandhita Bantarangin Begawan Guntur Geni. Wah. Begawan Guntur Geni. Iya, dasar kepara nyata. Kowe Pandhita, aku Pandhita. Apan pancen tak sengaja aku ingkang merepeki karo kowe Begawan Durna. Merga ora wangun ing atase sampeyan kuwi Brahmana, Pandhita, Resi. Lah kok isih nyangking pusaka, tegese durung bisa nyingkirake marang mubal babaling kanepson. Sira durung bisa meper marang mubal babaling nepsu kamanungsan. Mongko ingkang aran Resi kuwi tembunge resik. Pandhita kuwi ngepena barang sing nyata. Elinga lamun watak Brahmana kuwi tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan kuwi peranganing watak ing Brahmana. Nanging kowe ora iso sabar. Kowe ora iso gawe senenging liyan. Malah semune gunggung marang kanepsonmu dhewe. Kowe arep mateni karo Naga Bantala lan Naga Pratala sarana nggunakake senjata cundha manik. Tegese kowe Pandhita ingkang ora ngerti marang wewaler ingkang wis dingendhikake dening para Jawata. Ngrumangsanana yen ta cundha manik kuwi dudu darbekmu Begawan Durna, kuwi dudu nggonamu.
nanging kuwi kagunaning Bathari Wilutama. Bathari Wilutama kuwi sapa? Kuwi garwamu. Nanging kowe ora tau campur karo garwamu, mergo nalika semana nggonmu campur ya mung sak pejagong sepisanan nalika Bathari Wilutama entuk sating dewa wujud jaran. Mergo nggone laku bedang karo Begawan Resi Wrahaspati ya Jawata Pukulun Wrahaspati. Yen to kowe nggunakake pusaka Cunda Manik mbok nggo sak nggon-nggon kuwi bakal aber pusakamu. Kowe ora kelingan yen to Cunda Manik kuwi pusaka kadewatan. Ditamakke marang wong ya kudu ingkang sak bobot, sak traju karo kekuataning Cunda Manik. Aja nggok mbok mateni naga Bantala lan naga Pratala. Kae bayi wingi sore, kae bocah wingi sore. Yen arep namake Cunda Manik dudu menyang sapa-sapa nanging menyang Begawan Guntur Geni. Pusakamu iso tumama ning awake Begawan Guntur Geni, aku suwita karo kowe selawase urip kowe tak anggap guru ingkang banget wajib tak tulat, ingkang banget wajib tak aosi lan tak sembah-sembah Begawan Durna. Kok sithik ucapmu nanging nandes ana ing ati kowe Guntur Geni. Manungsmane jajalanan sekertane bawana iblis. Oh, manungsa ora tatanan kowe. Pendhita nanging sih seneng leleh-lehke karo pendhita liya. Monggo nanging pendhita siji-sijine kuwi kudu rukun, kudu manunggal. Sing marai ora rukun pendhita saka Ngastina. Ing mestine kowe kudu bisa nyandhet peperangan iki, yen lumrah peperangan iki mbok dadekake sarana bedamin. Kese rembukan ingkang apik-apik lan ingkang becik-becik. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono. Lah kok malah dadi kowe ngumbar marang kasudiran kowe ngetokake Cunda Manik arep mbok go mateni naga Bantala lan naga Pratala. Ora san dadak kowe rumangsa tak kilani dadamu. Ayo ndi Cunda Manik tak tadane dadane Guntur Geni. Mati dening aku. Mula ta mula Begawan Durna elinga sing jeneng pusaka ampuh iki nek nggo tumindak ala ana tetembungan ala ora bakal tumama ning becik. Aku ora ndi niat apa-apa tumrap negara Ngastina mung kepengin ngelingake marang Prabu Duryudana. Lah kok dadi dianggep luput. Malah tumuli kuwi ngamuk unggung Sulatantaha Nirbaya Nirwikara arep gawe pepatine anakku loro naga Bantala lan naga Pratala. Saiki percaya apa ora? Ampu kaya ngapa pusaka nek ora diparingi kekuatan karo sing gawe jagat. Pusaka kuwi ya mung wujud pusaka lumrah, ora duwe kekuatan apa-apa kaya Cunda Manik. Ingkang tok pundi-pundi mbok aosi, mbok dengdeng ibarate kaya kendang. Nanging bareng mbok gunakake tumindak sing ora prayoga, endi apa iso gawe babak kulitku? Ilang ati-ati lho Kakang. Iki pendhita tuane kok sajak ya ampuh e jamak-jamak. Ampun kuwatir. Aku sing duwe pusaka pirang-pirang. Aku sing daya kuat duwe daya kemandhen pirang-pirang. Begawan Guntur Geni. Nadyan kemandhenan pusakamu mbok tamakke kelawan aku ora bakal bisa nglakon tumama ning awakku. Saiki ngene, aku rumangsa isin. Rumangsa isin piye? Dene aku wis namakke pusaka, teko kowe ora bales kelawan aku. Aku ora duwe niat bales. Aku mbok tamani pusaka kuwi petung aku ming werna loro. Werna loro piye? Nek aku mati tegese patiku wis kinodrat dening panguwasaning Gusti. Ning nek aku isih urip ora kok perkara aku ampuh, ning mergo uripku isih diparingi umur dawa karo sing gawe jagat. Petung aku ming werna loro ngono. Ning kowe kudu males karo aku. Aku ora arep males. Aku meksa karo kowe. Kowe kudu males karo Begawan Durna, gandhe aku wis nibani pusaka karo kowe. Kowe kudu nibani apa marang aku? Supaya kabeh mau adil, supaya kabeh mau sak traju. Ngono to karepmu? Ya. Aku ora bakal nibani pusaka.
nanging batangan cangkrimanku sing tak asta kuwi apa? Iki apa arane? Arane asta cempala. Asta kuwi apa? Asta kuwi tangan cempala driji. Tibane nang ndi? Sakarepmu ngene dibake. Nyoh tampan ana. Ger sampean. Munia pendhita pengpengan mungsu begawan Guntur Geni sampean ora iso suwala, ora iso selak. Cundha manik kula weruh dhewe ora temomo ning awake Guntur Geni. Ye yo pendhita kok ampuh kaya ngono. Bareng sak sampean ming diatungi tangan kok jengkelang kuwandane. Iki apa? Asta Jempala. Asta tangan jempala driji dibani nendi sakarepmu ade yang Dek Pate pripun kok ngoten to kula niku gumun karo pendhita niki pinter ora sombong ora umuk tur yo cekatan niki napa asta jempala asta tangan jempala driji dibani nendi sakarepmu ya aduh kok tas sampe niku kula gumun karo pendhita niki sampeyan iku medhi atungi tangan kok ora iso mangsulan. Niki napa? Asta Jempala. Asta tangan Jempala driji dibani nendi? Saremu. Hei. Kok terus-terusan ta? Pancen kula ya gumun karo pendhita nika. Barang tangane diatungke, niki napa Dik Pate? Cokor kire. Hus. Niki napa? Cokor kire. Mbah Asta Jempala ta. Sampeyan ming ajeng bales kula ya. Ah, gugu ngarepe dhewe anak Prabu Baladewa kula semanggaken, Den. Maning jajalan sekretaning bawon iblis anak. Wah, ta. Lah kok jebul kaya ana kekuatane naga bantul naga pratala. Kampimbuan ana menungsa tuwa, pendhita ingkang ngumbar kasekten, ngumbar kasudiran. Apa dianggep Baladewa dikaro kowe? Eh, pendhita, naga pratala, Prabu Bandung naga sewu, kuat nadai kaya lugur aku mekuru karo kowe. Wong gagah pideksa anjlok nganti kaya lindu gawe kaget Prabu Bandung Naga Sewu. Lho Prabu Bandung Naga Sewu dasar Pranyata. Ayo ndi Prabu Duryudana? Ora gelem teko ning ngarep aku aja nglakon dosa. Aku ing bakal ngadili marang Nalindra Ngastina. Wah keparat kemewat kaya legem jimat kaya wani dalem siabang. Ing ngatasé diapure mung kaya kowe kok arep ngukum negara Ngastina. Ayo, patenana Baladewa, kukupen negara Ngastina. Wah, ayo. Wah, mati dereng. Ora lakon tinjung kan. Yayi monggo Yayi kula aturi mindhak. Kula aturi kesah ing negari Ngastina. Kula aturi masrahaken praja Ngastina dhateng Prabu Bantu Naga Sewu. Nyatanipun dedayanipun liwat ukur. Kula kemawon kalah kan Prabu Nabantu Naga Sewu.
Ora, Bu. Kula menika Nalindra. Kula menika pengayomanipun para kawula. Menawi ngantos kula kisah saking negari Ngastina. Kaya ngapa wong sing nyacat karo Duryudana? Kaya ngapa ucaping wong ora seneng karo Duryudana? Disengku kula ratu sing ora tanggung jawab. Nadyan kaya ngapa wujude? Duryudana mangke kula ajeng depani negara Ngastina. Ayo, endi Prabu Bandung Nopo Sewu? Panjenengan boten ngimuti dhateng lampaning kenging laman dening Raka Mandura. Kula kemawon kalah kalian Prabu Bandung Naga Sewu. Menapa malih jenengan dika Yai Prabu Duryudana ingkang slamipun gesang boten nate adu atos sing balung mleting kulit. Yai, sampun ngantos menawi jenengan kapikut dening Prabu Bandung Naga Sewu. Kula ingkang badhe nyuwun sedaya pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa Yai. Iki sing jeneng Prabu Bandung Naga Sewu. Ora ana liya ya aku Nata Prabu Bandung Naga Sewu. Kowe ngeng bakal ngukup negara Ngastina. Mung merga saka pokalmu ingkang duweni watak Angkara Budi Candala. Ingkang wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Petunganku yen to ratu Ngastina sakurawane sirna margulayu. Jagat iki bakal tentrem. Jagat iki ora ana wong kang duwe watak cecengilan. Wong kang duwe watak Angkara kemewat tujamu. Ayo kukupen Ngastina sirnakno Duryudana. Wah lakon kene panjang kapah. Naga Bandala wonten dawuh. Jebul bener ngendikaning para pinter. Negara Ngastina pancen negara sing gedhe. Nanging jebul ratune lan wadya balane. Ngibarate kaya dene tetembungan kakian gluduk kurang udan. Gegedhe nempiak kurang cagak. Mung ucape wae sing kaya dene. Kaya ngemper-ngemperi jagat. Nanging dinemuni kekuatane ora sepira. Naga Bandala wonten dawuh. Ratu Mandura golek jago diajangi jembar aja wedi. Duryudana lebokke pakun jaran aja diuculi yen ora ana perintah saka Prabu Bandung Naga Sewu. Oh inggih ngestu aken dawuh. Aja mbok kunjara, ayo patenana mengko bakal ditimbangsane kok tak pateni Duryudana. Mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bali lumut ambra kanggeng pawito denceng dencengan oh
Om Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Capet-capet kulo meniko kemutan dateng lampan ingkang sampun kepengker bilih wonten satunggiling Senopati Agung ing jaman Sang Prabu Rama Wijaya inggih Sang Marteng Jagat ingkang wujudipun wanara Kusika Seta ingkang tegesipun wanara ingkang kulesipun pethak ingkang kalukeng rat anjayeng bawana malah katelah sami mestani ingkang winastan Gembong Mangliawan. Kula nuwun sewu sampun kinten kula menika keminter dene kula wantun nambatang jengandika ingkang sowan wonten ing pertapan Sanggar Waringin menapa lakar kaleresan panjenengan menika ingkang kekasih Raden Anoman. Lun sewu penemban jiwa kasatrian sampun kula tilar tebi sami mestani kula menika kanthi sesebatan Raden menika sampun mangabad-abad ingkang sampun kepengker samangke kula sampun ambrah mono wonten ing Kendali Sodo inggih wonten ing Kundalini peparap Begawan Anoman nanging panjenengan Senopati ning Prabu Rama Wijaya duk nalika semanten mboten wonten kalih gumlaring jagat namung setunggal wanara ingkang Kusika Seta ingkang abdipun Anoman menika menemban. Ilah oh Mastu Nama Sidam sekaring bawana langgeng menawi mekaten persasat kula menika brahmana ingkang kadidene kejuglukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madi dene kula karawan satunggiling Senopati Agung Brahmana ingkang kuncara anjayeng bawana lenggah wonten ing pertapan Kendali Sodo inggih menika pun Raden Anoman inggih Resi Mayangkara kasinggihan mekaten penemban namung salebetipun bombong raos sing manah tentu kemawon tuwuh tandha pitaken salebeting manah kula sarta gumun dene jengandika ingkang sampun aglar Brahmana mongko sampun mataun-taun jengandika menika ngrasuk kabrahmanan teka rawuh wonten ing pertapan kula lampah sesedokan menika mengku suraos ingkang kados pundi Raden nun sewu penemban sewu Lepati Agung Pangaksami dene sowan kula wonten ing pertapan Sanggar Waringin dinten sak mangke astining manah kula namung badhe kepingin lan kepareng mboten kepareng kula badhe ngaut pepodo paduka penemban tegesipun kados pundi kula badhe suwita dhateng ngarsa maduka penemban tunggul wulung mangke rumiyin Raden nyuwun pangapunten penemban panjenengan menika brahmana mongko sampun dangu anggenipun nagelar brahmana nanging sabab menapa teka panjenengan menika tumunten suwita dhateng kula mongko kula menika namung pandhita saking gunung panjenengan badhe pados kawruh menapa ing mriki mboten wonten kula nuwun pamunten inggilan cendhek ing elmu menika mboten katondo wonten pun dilenggahing sang pinandhita kala wau nadyan paduka mapan wonten ing Parden nanging kula pitados krana menika pituduhing Jawata kula kedah suwita dhateng paduka penemban Tunggul Wulung mila kepareng mboten kepareng kula badhe suwita dhateng ngarsa paduka penemban nuwun sewu mboten ateges kula menika anduwa dhateng kepareng paduka nanging menapa dipun keparengaken kula menika nodi dhateng batosipun Raden Anoman paduka badhe nyuwun mriksa menapa badhe andangu menapa sangunipun tiyang suwita menika menapa mboten perkawis bondo donya mboten mboten perkawis kula menika sangu Mas Pijis Raja Prana babar pisan mboten namung kula menika sangu kapitadosan dasaripun menapa teka sangu kapitadosan amargi menapa kemawon menika menawi mboten rawuh wonten raos kapitadosan tartemtu mboten badhe wonten ginanipun nanging menawi raos kapitadosan menika kula tandur lebet wonten salebeting manah kula kapitadosan paduka lan penemban Tunggul Wulung tanwandi menapa ing panpun paduka dawuhaken badhe murakapi dhateng gesang kula penemban menika leres upamya Resi Anoman menika kula dawuh supados mlampah ingkang tebih kula sagah mlampahi
kula dawis pados njegur telenging samudra kula sagahi menemban. Menawi mekaten sampun madhep mantep anggen paduka suwita dhateng kula nggih Penemban. Miturut dawing jawata Anoman kedah suwita dhateng Penemban tunggul wulung awit kula nuwun sewu. Sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi menawi kula saged suwita dhateng Penemban tunggul wulung sak mangke mboten kita namung sekedhik, mboten kita namung sak pro pintenipun kula badhe kecipratan kamulyanipun pandhita ing sanggar waringin peparap begawan tunggul mulung Penemban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang, pindha kumbang angat saping tawang susuh ingin ngendi nggone. Ong miyang kali ing kangkung beksi mi beruluke ngungkuli langit. Ong ketingalipun Raden Anoman menika sampun tanggap dhateng menapa ing dados kewajibanipun ing abdipun tunggul wulung. Mboten ateges kula sampun tanggap, namung menawi kula wantun narbuka dosa menapa ing badhe kula sandhang, imanipun paningal batos kula mboten saged ngapusi dhateng lahir lan batin kula Penemban. Paningalipun Raden Anoman tumrap ingkang abdipun begawan tunggul wulung, paduka menika mboten pandhita limrah, nanging paduka menika sampun tinuding dening panguwasaning para dewa satunggiling brahmana ingkang badhe matedhaken kanugrahan. Mila samangke kraya-raya kula sowan dhateng sanggar waringin ingkang wegati, mboten kita namung sekedhik mugi kacipratan dayaning kanugrahan ingkang sampun paduka asta Penemban. Ong mastu nama sidam sekaring bawono langgeng. Raden Anoman menawi tetulo mekaten sak mangke kula mboten badhe atur dura, dalaran menawi kula wantun dura dhateng jengandika Raden Anoman, tan wurungo namung badhe tetel kabrahmanan kula. Menapa ing sampun padha aturaken kula namung nayogyani ing mekaten kula suwun kanthi sanget. Jengandika Raden Anoman keparenga ngrundani pertapan ing sanggar waringin. Kula pitados Raden Anoman ingkang saged nupriksa sarta naliti dhateng sinten kemawon ingkang sowan wonten ing sanggar waringin ingkang pantes sak pejagong kalian kula, lan sinten ingkang boten pantes sak pejagong kalian pun begawan tunggul mulung. Boten ateges kula utusan dhateng jengandika brahmana ing Kendhali Sada, namung gandeng jengandika sampun ngaturaken bilih badhe suwita dhateng tunggul wulung. Ateges kula menika sampun minangka dados tiyang sepuh, tegesipun sampun murwat menawi kula utusan dhateng jengandika Raden Anoman. Menawi sampun paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat, gandeng menika wancinipun sampun bedhug, kula badhe manembah ing wanci bedhug. Raden Anoman kula suwun rondani pertapan ing sanggar waringin sampun ngantos wonten dom sumur ping banyu telik mangindrajala ingkang marajal saka selo-selaning garu. Prasto dawuh duka kula nyuwun pamit madhal pasiran Penemban ing atos-atos Raden Anoman. Inggih Penemban matur sembah nuwun tak kepinggan. Wus seta dawuh pangendikaning sang begawan tunggul wulung wis nampa marang suwitaning senggono. Monggo aku tumuli didhawuhi supaya ngrondani marang pertapan ing sanggar waringin. Ya ana pacoban ingkang kudu tak tampa. Pangasah pangungkaling kapinteraning Anoman dawuh begawan tunggul wulung Raden Anoman, mesti wae wis ngerti sapa ingkang pantes sak pejagong lawan aku lan ora pantes sak pejagong lawan aku. Mula sapa wae ingkang bakal mlebu ing sanggar waringin aku ingkang bakal nintingi pantes lan urane sak pejagong lan pepundhenku begawan tunggul wulung. Ing kene bakal ora tak tinggal pertapan sanggar waringin ndak nampa dukaning begawan tunggul wulung. Muriris Eko balik blegek-gegek-gegek sak dulito mel-mel. Lah kok niki kaya ora adat sabene.
Ndara kula sinuwun Prabu Darma Kusuma kadheraken ingkang rayi Pundara Janaka. Den kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Gus. Nyuyu Kakang Semar ndak tompo. Ora liwat tiba padha-padha Kakang Ndara Janaka bekti kula Ndara. Nyuyu Kakang Semar ndak tompo. Tiba padha-padha Kakang. Wah menika kok kaya kadingaren banget. Ndara Puntadewa pundhen kula sinuwun Prabu Darma Kusuma bekti kula kunjuk nggih Den. Iya iya nolo garing tak tompo pengestu ku tampa nono lo pun dinggo jimat Ndara Janaka bekti kula kunjuk nggih Den. Iya iya nolo garing tak tompo pengestu ku tampa nono. Wah niku kaya kadingaren banget. Ndara Puntadewa bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya iya Petruk tak tompo Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya iya Petruk tak tompo pengestu ku tampa nono. Wah niku jan kaya kadingalem banget. Kadingaren kok kadingalem. Kadingaren banget. Ndara Puntadewa kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Ndara Puntadewa. Iya ya Bagong tak tompo pangestu ku tampa nono. Ndara Janaka bekti kula. Iya ya Bagong tak tompo pangestu ku tampa nono ana kawan Bagong. Enten apa Gus? Napa Semar nandang keluputan? Nek pancen Semar nandang kleru dosa menapa badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala. Waton sampeyan paring dawuh. Ning nek Semar badhe nampi ganjaran lelabuhan apa sing pun kula tindakake Den? Siwo Semar. Kula wonten dawuh. Orang nganti kanyono-nyono. Puswatara sak candra etang klunggundang dina samengko iki. Kadangku Yayi Werkudara minglar saka ing kasatriyan Jodipati ninggal kasatriyan unggul pawenang mongko ora dingerteni menyang endi lenggahing adiku si Werkudara wis ora kurang-kurang gonku utusan kelawan Brahmana Pandita Siwa Sugata menyang para nimpuna supaya angulari menyang endi dununging ing kadangku Jodipati parandene gagar wigar tenantu karya Klebu Arjuna ingkang wis ora kurang gone nelasak wanawasa manjing karang pradesan munggah gunung medun jurang uga ora bisa pinanggih kelawan kadange ya kuwi Yayi Werkudara mula tanana ingkang ndak toleh-toleh kejaba amung Kakang Badranaya ingkang sayekti sesebutane pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap Kakang Semar Moro gage paringa dawuh Kakang Nayantaka. Kadangku Jodipati kuwi menyang endi Kakang Semar? Semare kaden prayetna. Samureres eko bali. Ong. Titiyani gandayani. Trisunya Purnama Sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti lah nek pan sampeyan nyuwun preso kali kula sampeyan dangu kali Semar kula mboten ngertos ning sampeyan ampun alit ing penggalih Ndara titah gumelar wonten ing jagat menika pinaringan akal budi lan pikiran kula nun sewu apa to sababe pinaringan akal budi lan pikiran niku kersaning sing gawe jagat supaya menungso menika gelem budi daya menungso menika gelem mikir menungso menika gelem obah kados ingkang sampeyan lampahi kecalan ingkang rayi Ndara Werkudara. Cara kula sampeyan menika dadi kadang tuwa niku wajib tanggung jawab. Tegese tanggung jawab ing mriki kaharjanan kan kawilujenganipun ingkang rayi menika dumunung wonten astanipun kadang merdo, kadang pambayun piyambak. Mula nek nganti Ndara Werkudara menika mboten pinanggih, Ndara Werkudara mboten ketemu, ateges Pandhawa gotang. Pandhawa mboten jangkep lima nek Pandhawa gotang menika sampun mboten saged sinebut Pandhawa. Mula Ndara
aja nganti jagat menika kecalan para satra-satra ing menika dados utusaning adil. Saenipun nawi kula dherekaken dipunupadi sinar tanpa mbudidaya lan melenging cipta supaya kasembadan ingkang jinangka pinanggih kalan ingkang rayi. Mengkono Kakang Semar nggih. Mung weling kula sajroning lumaku nek ana barang sing apik aja gumun, nek ana barang sing becik sampeyan aja mandeg tumuleh sebab barang sing apik lan sing becik sing keng mawa cahya ingkang sarwa ngedapi-dapi menika tumraping tiyang tapa brata menika namung mujudaken panggoda pangrencana. Mula monggo Den, kula dherekaken nadyan dumugi laklaning naga. Ampun kendel nek dereng ketemu tondo-tondo ingkang rayi badhe timbul wonten ing negari Ngamarta. Gunjang kanjing langit kelap-lapatun lerkin sanging risang mawe gandrung sembah kula kut katur sinuwun Kakang Anoman ndak tampa tiba sepadha-padha paraden sembah kula yaya Kakang Anoman ndak tampa tiba sepadha-padha kilurah kula ngaturaken sembah pangabekti ya tak tampa munyuk nyak-nyuk nyet-nyet-nyet pangestuku tampan onom lumun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Wonten menapa kilurah dene sinuwun Ngamarta teka lidang wonten tengahing wana. Lah kowe iki sedulure kok malah ora paham. Kowe iki sedulure tunggal Bayu, padha-padha putra siswaning Bathara Bayu. Kowe tak kandhani ya Anoman. Sinuwun Ngamarta kedarang-darang. Mlebu telenging wana iki mung kejaba nggone duweni rasa tanggung jawab lawan adi-adine. Mongko wektu dina iki Ndara Werkudara ndaraku Jodipati wis sawetara wektu ilang saka kasatyan Jodipati. Mula sinuwun Ngamarta tumuli budhal nedya ngupaya menyang endi lenggahe adine lanang ingkang ditresnani Senggana. Nyata laruta saking Kuda Sangkara kula. Yen amutusa Sang Sri ing sinuwun menawi kersa mbok monggo kula larapaken kersanipun penemban tunggul wuluk apa sababe sira Anoman matur ingkang kaya mengkono mugi dados ing kawringan samun sawetawis kula menika suwita dhateng kersanipun pandhita ing sanggar waringin ing namipun Begawan Tunggul Muluk menapa mboten langkung mrayogi menawi calipun Raden Werkudara inggih kadhang kula mereka dipun pasrahaken lan dipun suwunaken periksa kalawan Begawan Tunggul Wuluk. Sinten mangertos bilih Sang Wiku Dibya saged paring wedah wonten pundi dununipun ingkang rayi menika diweji. Bayem-bayangan ambi yayen. Anggung angrembuyung. Ing Arjuna wonten maring adang. Kepiye munggo penemuning Si Adi kula namung dederek paduka Kanjeng Kakawu Prabu Kakang Semar kepiye ketoke kok langkung prayogi jalaran ana tetembungan isin takon bakal kesluru dalan sing kleru opo kuwi Kakang malu bertanya sesat di jalan Kakang Semar tembung-tembung ingkang ora sak mestine mbok jawakake niku ya apik kok rumasane kaya ora entuk. Iya yen to pancen mengkon aku mengkari manut. Mulai dulu mekaten monggo kula aturi tut puntat lampahipun ing abdi kula aturaken dhateng Bapa Begawan Tunggul Wulung. Ayu Anoman Arjuna Jokeri. Ayo Kakang Semar. Kowe ndisiki tak tutke Anoman. Inggih kilura.
lir pusing pene panto apa toking ayam ono om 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 mas tu nomo sidap Anoman untuk timbalan iki sopo Anoman lah kok dadi mbok aturake ana ing pertapan Sanggar Waringin pambayuning Pandhawa Narendra ing Amarta Sinuhun Prabu Darma Kusuma kelawan Raden Arjuna ing ngewohaya ing pambudi Perembahan anggenipun kecalan rayinipun inggih menika pun Raden Werkudara saking kasatriyan Jodipati ingkang sawetawis wekdal minglar saking kasatriyan dene sawanipun Sang Nata Prabu Darma Kusuma wonten ing ngarsa paduka Perembahan wonten saka liraning penggali paduka sinipun Sang Perembahan Tunggul Wulung maringa pepadhang dhateng nalindring Amarta Prabu Darma Kusuma inggih Perembahan estunipun bingung bingleng raosing manah kedah kados pundi anggen kula tindakaken krana sampun boten wonten margi malih anggen kula saged manggihaken kadang kula pun Werkudara ingkang sampun sawetawis sical saking ngasatyan ing Jodipati Perembahan mugi kepareng paring kepajar dhateng kula kelawan kadang kula sinuhun Prabu Puntadewa supados sak mangke pikantuka margi ingkang padhang anggenipun saged pinanggih kan kadang kula ing Jodipati Perembahan pandhita kang kinarya wangsit Pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi ngkone miyang kali ing kangkung peksi berulu ing ngungkuli langit ing Anoman wonten timbalan jebul titis nggonira ingsun sarta ndak todi lan tiping panggrai tamu jaran yo mung Nalindra lan satru iki ngendak antu-antu rawe ana ing pertapan Sanggar Waringin nanging nalika kowe ndak paringi dawuh mengakno permono jati sapa ingkang pantes sak pejagung lawan Tunggul Wulung lan sapa ing ora pantes sak pejagung lawan Tunggul Wulung ya iki Nalindra ingkang pantes sak pejagung lawan Begawan Tunggul Wulung jalaran Nalindra iki ingkang trep lan pantes bakal gawe tentreming jagat sawigung Nalindra iki sak kadang ingkang bakal minangka utusaning adil hamba bar kamulyaning jagat mula pantes lamun pikantuk wahyu kamulyan saka lantaran Begawan Tunggul Wulung Anoman kenging menapa lajeng mekaten ingkang paduka dawuhaken sinuwun kula nuwun mangapunten lakar sampun netepi dhateng kewajiban kula anggenipun minangka dados utusaning adil kedah dados lantaran tumedhak ing wahyu kamulyan wonten ing asta paduka sinuwun Prabu Darma Kusuma jalaran wanter sabdaning dewa inggih namung Pandhawa ingkang sak mangke saged ambabar kamulyaning jagat inggih namung Pandhawa ingkang sak mangke saged ambabar tentreming jagat sawigung kula ingkang saking menika sinuwun kula aturi anampi kemawon kanugrahaning dewa ingkang sampun mapan wonten ing angganipun sinuhun Prabu Darma Kusuma walah Yayi Prabu cetha panjenengan wonten mriki Yayi wah Thank you.
ngono nyamper aku turu mau. Kowe sambar to. Penyakit bareng tak ngetke Prabu Baladewa. Ana wong turu tutupan dus kok disampar. Oh tutupan dus kok banget to kowe. Tutupan dus kok banggamu ora. Weh ora ana sing iso nglakoni kaya aku njogo mengaku. Kok Prabu wonten menapa, Yai? Nalika semanten kula sawandaning negari Ngamarta. Nanging jebul pinanggipun Ngamarta komplang, Ngamarta suwung. Kula padhi wonten pundi-pundi papan pinanggipun Nyai mapan wonten ing sawening pertapan ing mapan ing ereng-ereng arga. Menika sinten? Inggih menika Begawan Tunggul Wulung. Lho, iki malah Kakang Anoman. Inggih sinuwun. Kula suwita kalanipun Begawan Tunggul Wulung. Walah dal. Pemban ditepungake aku Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Inggih kula sampun mangertos. Keparengipun rawuh wonten ing mapan mriki. Yai Prabu Darma kusuma rawuh menene wigatine pancen menika ingkang kula antu-antu jer nyatanipun kula minangka dados lantaran tu medhak ing kanugrahan. Raden Anoman ingkang saged dados sarana rawing para Pandhawa nadyan boten jangkep. Nanging sampun dados pemareming manah kula sinuwun. Dadi nek ngono kowe minangka lantaran kanugrahan ingkang tulompo dening Yai Prabu Darma Kusuma kasinggihan mekaten. Walah dalah yen ngono pancen kowe pedhita ampuh. Nadyan papanmu ning Karang Paraden, papanmu ning pagunungan. Pertapanmu amung sak yuping payung parandene katon cahya amung nguwung. Cetha yen to kowe kuwi pandhita pitataning jalma. Brahmana nusaning para resi, kowe iki pandhita pitataning para wasu pitri. Sumangga ngripun badhe mestani. Kanthi kaya mengkono aku nyuwun tulung. Panjenengan nyuwun tulung menapa, Panembahan? Aku kuwi menawa dadi pangayomaning para Kurawa lan Yai Prabu Duryudana ing mapan negara Ngastina. Dina samangka negara Ngastina ke taman Parangmuka nalindra saka ing bantarangin Prabu Bandung Nagasewu. Mongko kabeh padha kalah. Ngastina dina iki bedah. Negara dijeki dening Prabu Bandung Nagasewu yen Begawan Tunggul Wulung iso mateni Prabu Bandung Nagasewu. Aku ngakoni yen pancen kowe iki pendhita pengpengan tenan Tunggul Wulung. Kula mboten kepengin dipun pundi-pundi, kula pengin dipun sungga-sungga. Nanging darmaning Brahmana menika nindakaken tapa ngrame tetulung dhateng sak pepadaning titah. Menawi jengandika sinuwun betahaken tenaganipun ing abdipun Tunggul Wulung Anoman wonten timbalan gendongan aku ning negara Ngastina Anoman. Kalangwan aklar pandan moncar tinon ler kekonang oh tinon ler kekonang surem sorote tan badang kasoran pacaring purna menggegono dasari mongso katiga Bapak Panembahan. Ana dawuhmu apa, Nger? Bantolo, wonten dawuh. Naga Bantolo nggon pun tak utus supaya mlapat sarta ngoyak lakuning Prabu Baladewa. Wah. Nuwun pangapunten dinten sak mangke kula kecalaning nggok. Kecalan margi amargi Prabu Baladewa sowan dhateng negari Ngamarta tumunten Ngamarta kumplang. Lajeng kisah saking negari Ngamarta mboten wonten dipun mangertosi wonten pundi purukipun sinuwun. Persasat aja kok titah jamak lumrah menungso. Nadyan Prabu Baladewa nggawa dewa saupamane Bandung Nagasewu ora bakal wegah tanding lan para Jawata. Kula ingkang sowan sinuwun. Thank you.
Naga Bertolo. Ih. Ana apa sowan tanpa tinimbalan? Surak mangambal-ambal mawurahan manengker gumulu. Sinuwun wonten satunggiling Brahmana minangka dados dutanipun nata ing Mandura Prabu Baladewa. Nejani nyuwun wangsul negari Ngastina. Ora iso materi pendeta sing wani nantang karo Prabu Bandung Naga Sewu. Pak gecek dhewe siramu. Nyuwun pamit diwaji. Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing sapa pandhita wani nasak barisan Luhur Gustina pandhita ing sanggar waringin begawan tunggul wulung begawan tunggul wulung iya iki sapa gegaset ing Prabu Bandung Naga Sewu aku Senopati Naga Bertala Naga Bertala ayo ndi Ratu Gusti mukon tekan ngarep aku tak tugele gulune ora balekke negara Ngastina kendharat dening tanganing Naga Bertala Barat. Den telikung dening sang begawan tunggul wulung ginrayang mawi asta datan saged mobah datan saged musik ical wujuding Naga Bertala babar sedatining wujud nenggih satriya Drepsila geni Bambang Wisanggeni setan. Wah, oh, pendhita tuwek ning kok wah mejanane. Digdaya kowe iso mateni dulurku nom. Yai Naga Bertala. Ayo iki Naga Bantala sirnakno. Ginrayang mestakane. Nadyan tumibaning asta mboten sami. Parandiri sakmangke kena daya penguasaning sang begawan tunggul wulung. Ical wujuding Naga Bantala. Babar sedaring wujud nenggih Raden Antarja. Wangsul wonten ing kasatriyan Jangkar Bumi. Janani temen ana pendhita ora lunga saka papan panggonane nggone jumeneng lah kok wis ngentekke nyawa pirang-pirang anakku loro Naga Bertala Naga Bantala Sirna Margalayu ayo iki begawan guntur geni sirnakno leganing atiku penemban ing mestine sampeyan kuwi brahmana aja nganti sumungah sesungaran
ngongasake marang diri pribadimu. Elingo, sak nduring langit isih ana langit, sak nduring mega isih ana katon mega putih ing arak-arakan. Dadi aja rumangsa dhuwur dhewe penemban. Wah, grayang dadi kuwondo mara maju olganing ati. Mestakaning dening sang Begawan Tunggul Wulung nalika semanten data saged mubah datan saged musik sang Begawan Guntur Geni Sirna Margalayu babar sedaning wujud satra ing randu Gumbala Bambang Antasena. Ke prajurit Bantarangin Pendito Mejanani iki sapa Bandung Nogosewu kowe sapa? Aku Tunggul Wulung utang nyawa caur nyawa. Genyo adu atau sing balung ulet ing kulit alok bitu tomo bindel walobati datan wonten ingkang kawon datan wonten ingkang unggul sami-sami katyasanipun parandene ne anake Baskara titi mangsa kaya wis pancine telas tulising Begawan Tunggul Wulung miwah sang Bandung Nagasewu ical wujuding Bandung Nagasewu nenggih satra ing Jodipati Raden Haryawerkudara Begawan Tunggul Wulung Nata Darawati. Noha kanggu iya ngapa kok dadak lunga barang? Wah nuruti karo karepku. Nuruti karep wis ning kepiye? Pendak dina rasaku digegasah nggonku duwe rasa gedhing keburu sengit karo Duryudana pirang-pirang sumpahku tak enten-enteni dumadining Bratayuda ora dadi tadi ora tekan-tekan mangsane. Mula banjur aku wasalin wujud kaya dene Bandung Nagasewu. Wigatine kepengin bedah negara Ngastina. Werkudara, apa? Nadyan kowe salin nganggo wujud wong liya, nek pakartimu kaya ngono kuwi jenenge kowe miradati kodrating jagat. Besok purnaning lelakon ing Pendolan Kurawa kudu karo lakon perang gedhe Bratayuda Jayabhirangana ing Tegal Kurukasetra. Nganti cumeng klungen nggonku ngenteni. Wanci Bratayuda mula langku caraku dhewe nggonku bakal bedah negara Ngastina. Aja ya Yayi, aja. Ora apa-apa, Ding. Kowe ngapa eman kok cengengesane? Ana wong dicucuk kok cengengesane kowe nyok? Mboten, kula mboten. Ha wae. Seneng ya kowe. Penyakit to. Wah, antel babar sapa kowe?
Lho mboten badar. Lho sampun dados Anoman kok badar sinten? Kok menawa kowe kok panjal maning sapa ta sapa? Mboten. Mboten iki lho ora. Ora kena Werkudara. Kowe miradati marang kodrating jagat. Wah. Sabar, sabar, sabra. Sabra. Ya, sesok mesti bakal nekani itu mapa yang perang gede Bratayuda Jaya Binangun. Katok-katokno mergo ing kono bakal katondo. Sapa sing utang bakal ndelek us. Kowe tak cocok lho, Bang. Sing utang bakal nyaur, sing nyilih bakal ngulihake. Ning kono katondo wularing punaki. Sapa sing sumpah ana ing Bratayuda kono bakal katondo, sumpahe bakal kelakon. Mula sing sabar. Yo. Prabu Duryudana nendi? Tak Kunjara. Ratu Ngastina iki sing duwe negara iki tak Kunjara. Wis kalah karo aku. Kunjara. Bagong? Heh. Prabu Duryudana di buka pakunjarane. Kuncine? Wah, cementer. Nang cedhak lawange pakunjaran. Bukasan iki diluari, diluari. Prabu Duryudana pun dados tamping luar kok sakniki. Anu napa jenenge? Buangi uwuh. Ngepit karo nganggo kaos tulisane narapidana ngoten. Lho, lah keluputane apa? Penusukan. Penusukan tapi tidak meninggal ya wis. Malah ketara ta keconangan ta. Ora sembrono, semora sembrono. Ayo dibuka. Diuculi ya Prabu Duryudana. Siap. Buka lawang ing Pak Kunjaran. Sampean entuk remisi. Pengurangan tahanan. Pengurangan tahanan piye? Sampean entuk keluputan penusukan to? Iya. Ora sengaja. Ora sengaja kok bener. Ora sengaja kok tatune isih mawak-mawak. Ini sampai ini untuk remisi yang ngelakon ini 20 sasi, gelom betul? Gelom kuncang ini pas ngelakon tengah 20 sasi, metu aku luar luar gua aku dicekel Prabu Bandung Naga Sewu kalau jauh si Presa bila Prabu Bandung Naga Sewu dia dumadi saking prop aduh dumadi saking Raden ampun nersu loh, nek kula omong ora ampun kaget ora kaget sih mawon ora iso. Saat durunge kula omong sampean. Ngono. Ora iso. Saedan iki iki kecreke di. Ujuri sik. Waduh kuncine nanti iki. Ratu iki kecrek. Sawo sing dadi Bandung Naga Sewu. Anu, sapa iki? Raden Werkudara. Werkudara adikku. Nggih, setan. Ki, mantrat ki. Gara-gara tokongkon. Kena ngopo? Diantil Duryudana. Wis ora trima jane iki. Ora tak tambake. Wega aku. Ditambani ngono. Ya dite. Wis, nek ora ngene iki ra. Yo.
Nggo sompe. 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 Sonde. Oh, karo sompe. Ora ana ngono dak, ana wes jenenge. Apa? Injeksi. Opo? Sing ngabuh kuwi lho, infeksi. Kene pinter. Perkudara kok iso muni infeksi. Wah, bagus. Non. Ngopo Duryudana? Nesu-nesu antenane kene. Tataran wong jire getih wedi mati ning arep ngejeki negara Ngastina dadak saling wujud nganggo Prabu Bantu Nagasewu ungano dada mule ndi dodo nyododo tangkep jojo kantran marus karo Duryudana. Ayo aja mringkos hatimu nek pancen kepengen ngejeki negara Ngastina ora usah dadak nganggo wujud Nalendra liya wujude Werkudara ya Werkudara wujud. Bagong, dorong aku jelas dibuat loro. Sinuan Prabu Duryudana, ada Prabu Baladewa. Ini nak sampean boten tumat-tumat perkara ini, orang rampung-rampung perkara ini. Pun silakan. Wekdal sopan terus magak. Ngapa warku dorong? Baladewa nesu-nesu. Ngewangi Duryudana ora trimo negara ini tak bedah. Loh, lo cekene ora adil, nek wong loro kok ngrubut wong siji. Adilnya ya kene loro, kono loro. Upama aku iki dadi jagoku, jagoku tak duru jagone kono, terus botoke gelut ya wani. Oh, Munio. Apaan sih? Kok uwek-uwek cangkem itu. Ora ono apa-apa kok apaan-apaan. Kok ora bubadhe menapa? Lho, aku padha-padha ora trimo. Werkudara arep bedah negara Ngastina kok dadak wujud Prabu Bantu Nagasewu. Terus panjenengan duka-duka menika menapa? Aku ora trimo. Lho nek pancen panjenengan boten trimo, kersanipun aku ngewangi Yai Prabu Duryudana. Lah nek ngono Kresna ngewangi Werkudara, wis ngono wae. Diramoke kapan nganut? Saiki ya manut, sesuk ya manut. Kasar ya gelem, halus ya gelem. Padangane wani. Petengane apa meneh? Wani Werkudara, wani. Wis ben. Ayo. Piye iki? Selak adan ayo. Gak brus-brus-brus nak niat gelut. Nek ora wani mundur, mundur. Ora pedenang-pedenang. Percuma pedenang-pedenang. Wani karo Prabu Kresna ketiban senjata ceroko, ya. Cokro, cokro. Karo Sekar Mayang. Wong bilang sekareng pamono langgeng. Sekar apa? Wijaya Kesuma, Wijaya toko bunga Wijaya Kesuma. Toko pemandasmu kuwi. Ora nesu ora ngerti kok. Ayo wani piye? Wani apa piye? Hah? Nek ora wani mundur deting plirik mripate. Ngapa ngene? Kowe ki ora ana karene. Aku arep dadi siji karo pendhok. Dadi siji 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 piye? Dadi siji yang bayar. Enak ora. Aja mengar dadi siji. Asal wae sing gelem didadekke siji. Biaya kok ya. Rumangsane ora sampe ya, bayar ya bayar. Arsa madang jagat tuk mungu-mungu paneng sak pucak ing wukir marbak bangsu mirat keneng sorote ing suryo mikolan kunung kunung
Doro. Den, Doro para kudur. Semra. Ono bo. Sedaya pun paripurna. Nggih. Wahyu kamulyan Gusti nampa dening Prabu Puntadewa Kang Raka. Iya. Kula pun nglampahi napa sing didhawuhke para pepundhen sing sami lenggah wonten ing mriki. Wiwit kala wingi ngantos dalu punika. Sakintenipun kula kathah kalepatan, kathah kirangipun. Kula pribadi nyuwun pangapunten lan wakiling kanca-kanca kula nyuwun pangapunten. Sak pengker kula mriki manggih ora harjo, ayem tentrem waras. Lan niring sambi kula sedayanipun. Semanten ugi kula dumugi sudung kula piyambak-piyambak niring sambi kula cinaketna kanugrahaning para Jawata. Wilujeng pinanggih kalan kula warga. Kula lan kadang-kadang kula sedayanipun mugi-mugi sedaya tansah manggih katentreman karukunan. Suminten bakul telo kaspo. Eish. Ora ditambah-tambah. Cekap semanten atur kula menawi wonten lepat nyuwun pangapura. Kula nyuwun pamit wangsul wonten griya kula. Dawa-dawa. Dewe-dewe.